Jenenge Gunawan Wibisono.
bagus gunakan Wibisono niku. Ciri-cirine nek wonten gelung-keling niku. Tidak merupakan wong buta. Nek dosa manusia setengah raksasa. Niki Gunawan Wibisono. Watake anteng. Seneng bener ke nggih. Misale umpamane wonten wong salah langsung ditegur karo Gunawan Wibisono. Apa adanya. A yo A, B yo B. Telaten. Raden Gunawan Wibisono. Tansah ngelingke kakangnya sing tumindak jahat. Nah, adi sing nomor 3 jenenge Dewi Sarpakenaka, tulisannya Sarpakenaka. Gambarane wong wadon sing metel. Kok yang ngomong ning ora sembodo. Banyak bicara tapi tidak ada hasilnya. Niku manja mbok-mboken mongko leson wadulan tumbak cucukan ning basa Jawa niki. Wujude sapa kenoco ora mikono siji. Mong ngeta kudu beda malih. Niki salah satu wayang sapa kenoco iki, tokoh wayang putri sing jahat. Sapa nah. Terus Prabu Dasamuka duwe anak sing jenengane Raden Indrajit. Nah niki. Aslinipun pinter Raden Indrajit. Ning merga napa ora duwe adep. Nah, adep niku tidak punya pendirian yang apa. Elalu. Ana kabar ngene melu rene, ana kabar ngono melu ngono. Tidak mempunyai pertimbangan apa-apa. Ketika ada kabar masuk langsung disebar, langsung dicakil tanpa dicerna. Niku watak Indrajit. Tidak mempunyai perhitungan, orang duwe petung Indrajit. Bukti banget karo wong tuwa. Apa-apa perintahe bapake ora dibalekke, mesti dilakoni. Ning orang duwe adek-adek nggih, niku gampang terpengaruh, gampang kena bujukan kala. Terus mau negara Kalengka Diraja. Terus sing ngono loro negara Ayudya utawa negara Pancawati. Nah, wayangipun menika rajanipun, ratunipun menawi Jawa ratu nggih. Ratunipun jejuluk tapi jenenge Prabu Rama Wijaya. Prabu Rama Wijaya sing paling setya bekti jenenge Raden
Hanuman utawi Hanuman Raden Mayangkara. Niki wayangane Hanuman. Ku gambaran niki Hanuman niku wujude kethek munyet ning putih. Nah, kethek niku kewan, kewan ning duwe watak sing luwi manungsa. Padha karo pembokane mau. Lemah lembut ngajeni karo sing luwih tuwa apa meneh karo bapak ibune. Nah, karo sing cilik-cilik Anoman nggih ngajeni iku Raden Anoman. Tanggung jawabe gedhe. Apa sing diperintahke Prabu Rama mesti dirampungi kalih Anoman. Mboten mencrange cri, iku watak Anoman. Nek iya ya iya, nek ora ya omong ora. Prabu Rama niku berperang sebab nyulek utawa nyolong garwane Prabu Rama Wijaya. Dewi Sinta dicolong karo Prabu Dasamuka. Akhire dadi perang ing negara ing antaraning negara Ngalengka karo negara Pancawati utawa Ayodhya. Nah ning akhire nggih pungkasane sing jenengane Allah ini mesti dirampungi karo apik. Kejahatan pasti kalah dengan kebaikan. Niku ceritane Rama Yono ngaten menika. Sakniku lobane iki menika Raja Ngalengka dijuluk Prabu Dasamuka utawi Prabu Rahwana Raja. Duwe adi jenenge Raden Kumbakarna. Buta ning karaktere adine male jenenge Gunawan Wibisana. Duwe adine male jenenge Dewi Sarumakenapa. Putrane Prabu Dasamuka jenenge Raden Indrajit. Gambarane wong pinter ning ora duwe adep, minclang minclih. Terus Prabu Rama Wijaya ratu ing Ayodhya utawa Pancawati. Dadi jenenge Raden Lesmono. Garwane Prabu Rama Wijaya jenenge Dewi Sinta. Duwe adi utawa putra sing setya bekti jenenge Raden Anoman. Nah, kula pinten bab sapirangan tata wayang Ramayana cekap semanten riyin. Utawi bab wayang mulih kula menawi wonten ingkang dereng paham, dereng jelas saged nyuwun pirsa dhateng Pak Gusti Pak Yani. Atur nuwun. Kula tutup. Assalamualaikum.